ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Biayaan pendhitane. Ana siapa apa? Sabta cingah kok iki. Iki basa ngendi? Takon karo kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuki kenthongan, nutuki bong-bong. Tapa ngrame kok nutuki kenthongan, ben gayeng. Sasuwene aku urip karo kowe bebrayan, aku mung gunggung karo karepku dhewe, aku mung mabuk-mabukan. Aku saiki wis arep insaf ya. Estu, lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. nggih ra ngoten ta. Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula mboten lajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ki apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggawa anggur petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora kok. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bale wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Kula niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki. Niku jane enten apa? Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki krasa bungah. Aku kuwi jejering prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, Mbok kowe manggon nang kene. tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampeyan ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih to? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarka nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa to napa? Batobat
tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye piye. Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana ning negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka Gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh, anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih, kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun, Kowe rasah bali. lah terus anak bojo kula Ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi. mengke nek kula ditakoke bojo kula, Ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama kan ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimane urip ing atase sak Bagong. Niku nek duwe kepinginan tak ya tak omongake ning upama lho. Upama, Iya. upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki ya istilahé dadekke pil. Pel semono kuwi le nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine priyayi daman lain. Ya, Tobat tegese piye tegese? tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin lah. Ora usah isin kowe matura ora usah isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bale wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa Upama aku gelem piye? wah Gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin. Ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku
bali ning bale Wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe Bagong. Sik. Ngapa? Pet-petane aku. Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi. Ora, iki tenan. Yakin? Iya tenan. Iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor ramben. Ora, jejer aku. Nang, Iya. ucul kelambi entuk. Entuk. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguhan dhuwur. Petruk karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndara, Truk. Petruk mbalas SMS Ndara dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti? Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Ming urung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani Ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. napa sirahe cukup? Sirahmu lo ngono. Dongotina ya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dinggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sama teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Konjur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene. Batobat ya. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Halong kirek. Batobat ya piye? Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngkara. Ning nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetrika. Men ketok bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon Diajeng. Kok Diamon? lali garwane pun Kakang Diancuk Diajeng. ana ya cangkem elek ki wis kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, Waduh kok kaya keduwuren nek pangeran mbok liyane. Kang Mas. Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Tapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe Iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang wis padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. bebasan seduma bathuk senyari bumi. Nadyan namung seduma jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat apa aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng
Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngridu nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo si Adi Banowati, mesti aku bakal budidaya menolak. Tobat satriya kok ora iso basa Jawa. Ha satriya blesteran. Satriya saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati. Iya, Pak Tobat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten moh dulang sampean nuwun sewu ngestina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba e. Sone nek ndulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane ning panjenengan kok ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Atobat. Dinantenan mlaku kowe. Beda karo bojoku. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenene ngewo. Sikile kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun Kakang sumusul marang sira Diajeng. Yai Dewi Banowati. Wonten pangendika ing ngadhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen Maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian Maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bali wismaku, rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahin, anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Titipke nang ndi jenenge? Sing nggone tipi yatim piatu iki lho. Batu apa? Panjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke kok aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katunggal jabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndadaki lelakonku. Wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing meparangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi?
Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula nggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngastina lebokke pakunjaran, kula nderek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa. Kula sumanggaaken. Dek Pate, Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dik? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. oh niki kok saya nyubriyani didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati, kula ingkang abdi kepatihan ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka kori ning taman Gusti Ayu. Tobat, monggo Penemban Durna. Pate sengkune kula aturi mlebet wonten. Lele kenthos walu gembol monyor-monyor juk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewante, Pripun Kakang Mlemban? nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Penemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dinejeng andika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh, menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih. Panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angleoni jujul anusri wonten sowanipun emban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingetaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun emban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Mboten wonten penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dang langgen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumareking wanci andadosaken raos kula menika bingung. Krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis Negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten Negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin. Bagong menika derajatipun aceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon ingkang mlebet wonten ing taman. Nanging
Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedah dipun hukum. Kula sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo, tanganipun kula kruncung sukunipun. Kula aturaken anak Prabu Duryudana. Kira nek Setyaki. Setyaki ora ini kaya ember kaya ngono. Lha iya lha kok dadi isa kaya ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik pulur saudon terus saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke satriya baja hitam. Baja-baja dengkulmu melecat kira. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora usah iyang-iyang sengkune arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa nata Ngastina. Wis ngerti ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton mung kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok lagi. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe menengo. Wah, aku wis tetep ngantepi seduma bathus nyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincung sikile Panakawan. Metu tandangi legane ati. Sayang. Wonten dawuh. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kowe aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nek nganti Aak menang pokoke kowe tak goleke. Tobat wan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih ngestaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Garwa aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Lah kok ora ketemu ngakal to, Di?
Kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana apa rasa ya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dhateng Dewi Banowati kemawon kok ming Bagong niki lho. Oh, pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Ora pangling tak iling-ilingi sandangane merabot nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Heeh. Karto Kebu. Hus. Kartomarma. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to? Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilo karo kahananmu. Ngilo karo githokmu. Kowe nyawango karo kahananmu, kowe derajating wong ceplik, kowe derajating wong loro saudon telu saurupan, kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat, kowe wani bakal anggebang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjung akhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang kene butuhe arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kahanan ngomong wayang kok kangenan le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok koyo ana tengen kene iki kowe wani araku, aku wani des rampung. Tiwas kowe sumbar kemewat koyo ngregem jimat koyo demek mercon lan tapi itu. Nek kalah percuma lek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur? Sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo pangga tak ayoni Karto kuat. Kartomarma.
Piye mau? Pun man. Isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Monggo nyandang cara satriya. Raine elek ning Digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong iki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune on maju ae. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek musuh Kartomarma, Karto Denda, Kartipeya, Karto Nyaur. Karto Nyaur, Pak. Mbangane kedendha. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Ojo mlayu. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Rak remuke raine. Aduh. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cek-cek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetetan kok iso dikukup. Niku jajan-jane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedan. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jeleh urip
Gejeleng nyawang gelaring jagat semih rembulan. Wani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok ayo Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjarane. Kukulan wis jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki ra Bagong to. Pancen keparanya to. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, kowe arep nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati. Heeh. Piye? Arep apa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Ora sida perang. Jebule. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula melayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cangkepe ambone ra jawa-jawan ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyambro ndasmu. Sing apik nek ngomong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Ya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis, nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu? Sapa Cit? Tutur mau ganti nyampar gelas.
Gobek ra karo-karuan. Ha iya. Rumah saku pun mang tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Mboten. Lho. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawut ora karu-karuan. Napa melih kula mengke malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Oh iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat setengah 8. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkoan tiban cundha maneh ora jeblok kowe ya muncul tentang Durna. Maning jajaran sukirtaning bawana menungsa ora ngila karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drai? Lho, drai jengkulmu mlocot kowe ora? Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Premban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan. Wong dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa, ora ana wong ena, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih, atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firmaning sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya, sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat Cundha Manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar kowe mungsuh iki. Arep ning Ngastina kowe dadi guru, arep ning Ngastina kowe dadi pendhita, nek mungsuh kowe kentekan akal. Nyo, timbakno. Nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gethihe mergo tatu, aku isih iso glawat tak
tutuk iraimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojo mesti PSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Nuwun sewu, Ger. Kula ingkang sowan, Ger. Nuwun mahapunten, Bawon Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturi mban yen Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih banglawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheken kabaran? Oh, estu, Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih banglawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Yayi Ratu Banowati? Mboten sami kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Ger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Yayi Ratu Banowati? Bagong, Ger. Wah, eblek lanat Bagong gladang kula mate. Udus. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karepe Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Aku ya ora iso medang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawabane iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong, nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mantura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Mbok nek njukuk wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Napa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa iki sing ngerti iki saiki meng anu jenenge iki kolektor wayang. Nek masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayoli binatang gembira loka. Nek cara biyen ngono iki aku ora hafal. Ngapalke nesune Baladewa cara biyen strayoli binatang strayoli September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tandangana legane atiku, Mas. Loh. Wadah. Wah, keranjingan menungso tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki to iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ratatanan. Menungso ratatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa.
Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake jajamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora usah mengko ki omong. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinyah. Ngomong ki langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratanan. Gawe wirange nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethe Nenggala jeblok wetemu. Mati dah, muter dening aku barang. Mati dening aku menuju sana. Tenanan iku aji kira. Lagi ketap-ketip bres. Apa masamu aku ora duwe kekuatan? Enteno. Kowe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Kali aji kaya. Wah, apa member kaya ngono kuwi? Apa wangon kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Wah, menungso. Kados pundi? Yai. Sewu-sewu kalapatanipun Kang Raka Tadawadon. Nyata menawa ing dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara les lan boten atur doro. Telanging Namansari wonten menungso ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yai Ratu Banawati. Menungso ratatanan. Kula piyambak badhe nugel jangganipun menungso menika kala wau. Mangirwi. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanpa ndhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Ngastina. Lajeng paringipun nyatanipun maling menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut nadyan bawa penemban durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening maling menika kala wau. Aduh kok Prabu menapa iki kula badhe kecalan dhateng Yayi Ratu Banawati Yayi Lenggah Sekeca menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton nyengetaken saliranipun Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening maling menika. Ora badhe tindak dhateng pundi kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Bubar mawut lakuning prajurit rantak-rantak kaya sela blekiti.
Sila ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara ing Ngastina. Yayi Banowati pun kakang saya petekono diajeng garwaning pun kakang. Oh Prabu. Damel kaget manahipun ingkang rayi Ngamarta rawuh paduka. Sajak kesesa mengko paridamel menapa? Kok Prabu wonten menapa? Boleh kakang kowe ning apa? Rawuh ana ing Praja Ngamarta sajayana wigati. Yai, mugian katusna ing ngawuningan. Dinten samangke kula sampun prapta wonten negari Ngamarta ing wigatos kula badhe ngaturaken lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Kok Prabu Ngastina wonten menapa? Kresna, iya kula wonten dawuh Werkudara. nggih. Janaka luwih-luwih. Nggih wonten maring adhawu. Jebul tinemune nadyan kabeh mau dadi abdining para Pandhawa nanging jebul ora padha nulat kalawan Pandhawane. Abdi Pandhawa ingkang ora padha nulat karang lakuning para Pandhawa ketitik ana sawijining abdi Ngamarta ingkang nerak kalawan pernatan gawe wiranging para Pandhawa. Wah, aja waton ngawu gawar ngawur nggonmu paring pangandikan. Sapa abdi Ngamarta ingkang nerak marang pernatan sarta gawe wiranging para Pandhawa? Rungokno pangandikanipun Kakang. Bagong mlebu Taman Sari negara Ngastina nggih Bang Yayi Ratu Banowati. Apa kaya ngono kuwi ora gawe wiranging para Pandhawa Werkudara? Kok Prabu menika menawi ngendika mbok nuwun sewu dipun taliti langkung permati langkung rumiyin. Lajeng pangandika paduka mengatur menika menapa wae dasar Gusti. Kowe aja ngalahke pun Kakang. Aja nglerokke pun Kakang. Aku weruh dhewe malah kowe sadu arep wujude pancen Bagong. Bagong wani mapan ing Taman Sari negara Ngastina nggonjak kelawan Yayi Ratu Banowati. Pakartine Bagong ing mengkono mau apa ora nyiprati rah letuh marang para Pandhawa? Dara. Nggih. Janaka maklipat tanpa pamit mesti bakal jemujuk ning Karang Kadempel tak oyahe Yayi. Wah, iya Kresna. Arjuna Wonten maring adhawu. aku Ramaido. Bareng Koko Prabu paring mangandikan yen to Bagong abdimu angewat sarta anggonjak kula Yayi Ratu Banowati. Mesti ana rasa kang ora kepenak jroning penggaling Siadi. Nyatanipun namung jejering Panakawan. Sampun wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun bendara ingkang boten badhe ical selaminipun gesek. Bagong sampun boten pantes dados abdi negari Ngamarta menawi kepareng kula ingkang badhe paring paukuman dhateng pun Panakawan Bagong. Iya, sakarepmu wong kuwi Panakawanmu nanging kabeh mau petungan nganggo nalar sing ganep aja grusah-grusu. Nadan ingkang paring pangandikan iki Koko Prabu Mandura nanging durung karuan Koko Prabu kuwi bener pangandikane bareng paduka. Saiki talitinen luwih dhisik. Talitinen. Bagong kok wani anggonjak kuwi dasare apa? Kula piyambak mboten mangertos mbok menawi sampun kewalik nalaripun Panakawan Bagong. Nyuwun mapunten Koko Prabu, tiyang ingkang sampun mendem dhateng kamukten menika tanganipun sarwa buntu. Mboten saged mitangkani nalar ingkang ganep. Dawahipun ganjil kemawon nekat badhe anggayuh derajat tuwin pangkat menika kala wau. Lenging saking menika kula nyuwun pamit kula badhe bidhal dhateng Karang Kadempel. Wigatine kula badhe pinanggih kaliyan Bagong sakarepmu. Ning aja ngawuh gawar ngawur merga Bagong ki ana sing duwe ya kuwi Kakang Semar. Takonana luwih dhisik yen pancen Bagong tumindak kaya mengkono mangsa Baranga nanging yen ora yen nganti Siadi ndawake pidana kelawan Bagong mongko wis kebacut mbok pidana apa Siadi ora gelo niki ngestaken dawuh mangkat to iki ngestaken dawuh ora wis Bagong ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sapa wis ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa? Bagong ulun ngerti kelawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen
kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita, ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina apa kawan. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca ing strayali binatang panusmaning jajanan sekretaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, ya keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama, nyucekke jeneng kula, paling boten dilondre. Supaya resik jeneng kula, elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. None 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 none. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sak-sake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong. Punjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Jagat Dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gludhuk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku.
Nek mboten percaya kula trinanting kaliyan ingkang rayipun Dewi Bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas paosaken dhateng rayipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe? Arjuna. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Biayaan pendhitane. Apa? Siapa? Sabta cingah apa iki? Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kapur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Wis konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to, kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, srasan dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa musuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir drajange dewan. Poko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kosik to, wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang saon. Wong Janaka omongane saon. Lho toyo kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindho. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak ngurusi karo pecah bareng. Sapa iki pendhita rupane kaya ngene? Kowe ya, keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparangan. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati dengan semplo siramat.
gulung sang Begawan Lijeng Sumewah ki Lurah Bagong nalika semanten ical wujuding sang Pinandhita babar wujud ki Lurah Bagong wondene Bagong kemapamutu negaring Astina babar garwane ki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Apa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah, kula niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus diglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Aku jare ngapura tenan Yam mbok Yam. Sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan. Aku saiki wis arep insaf Yam. Estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. Nggih ra ngoten ta. Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula pun mboten lajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ki apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggo anggur petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombene malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora. Leren. Wis ora do mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bako ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semana ra? Leren. Ah, wis ndelekke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, anggere dicipi jojoh nenggala. Nggawa nenggala barang ben saung. Sayang aku wis ora nerna, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune tememplek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu, kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insaf tenan kuwi, insaf tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama aku. Oh iya. Ora bisa pisan. Ora bisa pisan. Wis kudu insaf tenan aku, Tru. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong iki tumus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina. Kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina. Sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi ya mbok ya wis santai wae. Aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki.